Ya awakmu ngomong. Wilujeng dalem. Lah gak aku ngono. Salah sitok gentenan. Wilujeng dalu bucange. Wilujeng dalu Mas pripun wartane? Alhamdulillah pengesu panjenengan mboten wonten alangan sunggal punapa sehat. Panjenengan kados pundi? Iya kaparingan antuk pendongamu Bagas Paras. Loh, amin. Alhamdulillah saged sowan wonten ing Tumpak Kepuh. Tumpak Kepuh. Alhamdulillah guyub rukunipun sedaya para warga dalu punika tumplek-blek manunggal dados setunggal. Jempol, ya patut diacungi jempol manunggaling tekad manunggaling rasa nyawijake tekad dalu punika tasakuran dalam rangka bersih desa. Bersih desa. Alhamdulillah guyub rukunipun sedaya para warga dipun pandegani panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Bapak Lurah. Bapak Lurah. Bapak. Alhamdulillah dalu punika sedaya perangkat desa, para sesepuh, para pini sepuh, para kadang kaneman sami rawuh. Nggih. Betahe namung mujiaken raos syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa awit sampun pinaringan kaberkahan pinaringan kawilujengan katentreman sak wingking lan sak ngajengipun. Mbok bilih kula nika sedaya para warga makempal dados setunggal punika yektosipun namung gedhekaken raos syukur. Dados dalu pun ngersani meneng ta kowe iki kok omong e rumangsaku. Kancane pe muni sampe ra iso lho kowe. Lah karepmu piye to? Aku tak omong sik. Ya omong aku tak meneng. Heh, ya. Wilujeng dalu Bulimbok. Wilujeng dalu Mas pripun? Menika acaranipun sae alhamdulillah. Acaranipun. Iki kowe melu aku apa melu melu panitia? Lho, mbuh. Bos, genahe lho, genahe lho, genahe lho. Genahe lho, gua mesti dipotong, gaw. Gua bang motong lho iki. Dalang sak Jawa Timur sing gampang motong isi tok iki tok. Lah we ra ero sebabe motong apa ora ngerti ya. Lah nyapa to? Lah we nggawa lemari karo meja kae apa? Endi wong kae wis lunas kok. Niki hajate napa? Ora aku tak takon karo kowe. Napa? Jane bobot babakan ilmu upama medar visi misi kowe arep yudhoe dhuwur endi? Nggih. Dhuwur kula. Lho. Eh, iki lho sing aku dhuwur aku. Kula nggih dhuwur. Iki ketuane sapa to? Kula. Lho, piye ta kowe? Piye ta, Dik? Genah ta sing genah. Ketuane jenengan tapi ndeledeke teng kula ngoten lho. Oh. Dadi yo Yudha iku lebu anak buah. Nggih. Mboten awakmu anak buah, Dik. Lah, anakmu anak buah, aku anak asuh. Seta dhuwur ndi sekolahe? Napa kula? Umure tuwek ndi? Kowe iki sekolahmu apa ta? Sekolahku paling tidak aku SMA ta, Dik? SMA mbok pamerne SD meneng ae kok. Rumah lho SD sombong kowe. Lho SMA 3 tahun, SD 6 tahun, ora akeh aku 6 tahun karo 3 tahun. Ora akeh-akehan goblok. Lah piye ta? Tapi kan dari segi umur tuwek aku. Lah, kelahiran tahun piro kowe? 82, Dik. 82 pamer aku 85 meneng ae kok. Ngono kuwi tuwek aku. Lah saiki 82 karo 85 kan ndi to, Mas? Akeh 85. Berarti ya tuwek aku karo awakmu ora ana apa-apane. Niki usah wong kuceluk e angel. Ning anu bapak sepuh niki desa bapak sepuh apa Tumpak Kepuh. Tumpak Kepuh. Duh kleru aku ngomong ora niki ya hajatane menika sik iki desa iki kowe ya pondokan to tentenan pondok to wah pondok iki pondok bersalin lah iki aku pondok asli ya pondok pesantren ngerti dhewe Blok Agung Banyuwangi kyaine Hisam Safaat Lirboyo Kediri Mbah Idris Marzuki Mbah Abdullah Pakeh Langitan Tuban neng Tebu Ireng aku rong tahun mondok Mas gak dodol es yo mondok to lha aku ra roh ayo ra roh cetakno Mas dikanteni ya to nggih cetakno dikanteni digabungke ra ono sing diarani Islam Jawa leres dadi Islam tanpa budaya niku jenenge suwung leres kan hukum timbal balik antara Islam karo budaya kuwi saling membutuhkan nggih agama tanpa budaya niku fanatik kaku semanten ugi budaya tanpa agama niku ibarate wong numpak sepeda sing tanpa rem kebablasan ngeblong nabrak wong ya ta mboten atos mboten saged milanipun bersih desa punika tinggalanipun para leluhur naluri tegesipun nalar ingkang kedah dipun uri-uri dik dik
Pak Lurah ngene lho, Dik. Iyalah lho, Pak Lurah karo aku sak pondok kok. Kowe aja karo sih ta cile wong. Lah Pak Lurah ngene jenggoten biasa ngene tekun. Ngawur ngomong sa ngomong kudu diati-ati. Lah iki kok iki sarwa ngati-ngati apa neh panjenengane wong sing pono babakan agama. Mula aku tembung saklimah tindak sapecak jumangkaing suku kudu sing sarwa ati-ati. Kaya ngene iki lho. Nyapa lho ngono kaya ngene iki kaya ngene iki. Tegese iki sastraku ki mano, sastraku. Ora usah mikir sastra, saiki penting dhuwit. Kowe sastra e brosok. Angel-angel bocah nek dijak omong-omongan serius wis mesti angel. Persis desa padha karo rasa syukur, Mas. Rasa syukur nggedhekaken rasa syukur marang nikmat panguasaning Gusti. Wonten Quran dipun sebutaken la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet kowe. Kowe ngerti, Cel? Ora roh, plonga-plongo. Alah, alah, alah. Roh masjid cari lho, omah kok enek irunge ngono jare. Garo aku. Artinya apa tadi? Dek, sapa sing gedhekke rasa syukur marang nikmat panguasaning Gusti, bakal ditambah nikmate. Lan sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti, sak temene bakal nampa adab sing pedih. Iki mulane tasakuran bengi iki gelar ringgit purwa tirakatan. Sinambi ndedonga konsep utawa resepe wong Jawa sukses ki enek loro. Apa Mas? Aja mangan ning isor longan, aja turu bantalan merang. Iki ilmu tuwa, Dik. Iki saking tuweke ning jeding tiba ping 4. Setruk goblok kuwi wong tuwek mbokmu ngawur. Mangan ning isor longan. Tegese longan ki longono nekmu mangan kudu betah luwe. Ya lara goblok. Turu bantalan merang iki tegese meremu sing arang-arang kudu betah melek. Genah lara mah kuwi wis genah wis. Ora tau turu, ora tau mangan lara mah. Kowe ora ngerti to. Sopo sejatine percil? Lah, percil napa ya? Percil mah. Percil iki lek negesip karo agama ki bon. Lah, kondang. Contoh kaya aku, pamane asma Kinarya Japa Yudha, Kusuma Yudha, perang Kusuma ki kembang, perang e wong kembang. Kaya awakmu percil. Per ki cuthik, cil ki telek. Dadi percil. Kowe nyapa melok guyu kowe lho. Menyak kowe. Aduh aduh padha adoh malah guyu ora kowe tak kandhane kowe iki rak ya gune keluwian. Lho kula duduh. Wong ki tunjukkanlah keluwianmu. Wong tak ki nuwun sewu niku mboten ngoten niku. Kula niku wong niku galek niate, Bos. Ngeten iki nuwun sewu mbok bilih Mbah Lurah masyarakat tumpak kepon sineng kuyung para perangkat sineng kuyung para perangkat iki galek niate ketarane kowe bodoni ya jare nggih no niku nggih teng atise nggih wonten apa Dik innamal a'malu binniat lah dalah ya ampun bocah iki kok diomongi apa tidak kan aku meneng catetanku mbok apalne lho yo innamal a'malu binniat niku wonten tegese maksude apa apa Dik guys alah alah apa Dik ya krek cegese apa kowe iki ngarepe kowe ketok genahne inama a'malu bil niat kok apa wae iki tergantung niate niat positif mesti oleh-olehane ya mesti apik nek niate wis ala niate negatif ki mesti guring-gurine ya bakal elek alif alif a itu Allah lip itu tangga tegese awake dhewe lek madhep marang Gusti Allah ki kudu lurus ke atas hablul minallah ke bawah hablul minannas karo apa lah ben yudha wedi wedi bak bak itu adalah wadah agama ki ya wadah Dik Yudha agama itu juga wadah tegese awake dhewe lek nyemplung ning wadah kuwi kudu ngerti apa sing ning jerone wadah kuwi ngerti apa kowe iya iya Dik iya dengarkan kamu Pak Yudha iya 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 pinter men bocah apa nek pinter men tak bocah tak tak ya mas mas tak akan sulit kamu memperjalani atau mendalami agama Islam kalau kamu yakin paham kamu iya iya mas iya iya mas kok iso men bocah celak di jarak edi alih bak tak sak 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 durunge mikir sakmu dhewe pikiran sak e wong liya tegese urip ning alam donya kudu sedekah lha iki lha percil edan tenan percil edan ngomong aku tak idoni kowe malah ora ora mas ora lho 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 apa basa ta kek ora tau sedekah kek udanan akhire wong iki kudu sedekah mbah lurah iki sedekah iki jenenge sedekah rasa terus nek wong akeh alih bak tak sak jim jim awakmu nglakoni salat limang waktu ora bakal jimbe ning bakal sehat percil tegese jimpe iki sing mlakune ngene kok Dik lah oh iya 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 heeh tegese bakal iya. Sehat ora jimpe dengarkan Pak Yudha iya Dik iya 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 kok iso ngetek kaya ngono kok bocah Kang kemu aja ngotot-ngotot tapuke ini kok alif bak tak sak jim hak hak itu adalah yakin sekali Islam tetap Islam kamu harus yakin dengan agamamu sendiri iya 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 Mas ora usah dengarkan Pak Yudha dengarkan Pak Yudha ha ya ngono alif bak tak sak jim kak kok kok
kok akeh men sing mbok takokne to Pak, Pak. Kokmu lho kaya Alip mau lho. Ora enak. SMS-mu teko Alip karo baru tak kowe. Rumangsa ngono e sombong. Lah nuwun pangapunten lho anu Pak Sun. Lah nek trimo ngonceki blok Alip Pak, tak kowe mbok pamerno ning aku. Gusti Allah ki nurunke kitabe enek sing tersurat, enek sing tersirat. Wah, yudo ki ora kenek dienteng. Ana sing tersurat, ana sing tersirat. Nek sing tersurat ki kalamullah utawa Al-Qur'anul Karim, terus? Tapi nek sing tersirat kuwi alam seisine. Ki kitabe Allah nek disinaoni. Ya, ora tekan kowe. Sik to tak omong karo dalange. Engko tok ilmu sing abot iki. Anu to perkara sing sampean warai ka to? Heeh. Ilmune roh kowe. Sinau neng dino, ki kenek kanggo ngonceki wong urip. Contone sinau neng dino. Senen. Wong aja bosen karo unen-unen. Ngrungokno pitutur luhur mawi doh kasanah kanggo siraman rohani. Wah, Senen. Selasa. Selasa, sela-selane uripmu gunakno kanggo sedekah. Oh. Wong sedekah ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh saya bakoh. Wah, rebo nek. Rebo, kerepo sinau ben ora bodho. Wong nek gelem sinau mesti ora bodho. Terus kemis, kemis luweh becik mingkem timbang kowe omong lamis. Wong wedok-wedok lho biasa e. Cerewet-cerewet kuwi. Iki aku ora tau wong wedok-wedok lho sing kudungan lemis-lemis. Jumat, Jumat jumbuhno karo atimu. Apa wae iki bener apa luput takono marang hati kecilmu, hati nuranimu. Kuwi mesti bener. Sabtu, Sabtu kuwi tegese insapa barang sing kewetu. Oh. Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin, hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Sabtu dek Minggu. Lah, Minggu kuwi tanggal abang cah sekolah prei. Lah, tegese lho, Pak. Prei ora tau sekolah kuwi Minggu tanggal abang. Kuwi ngono tunggale kok akeh men sing mbok takokne. Nemen dal jangkrik tenan nek cah iki. Wong kula niku wong ngeten iki nuwun sewu. Matur nuwun sanget diundang Pak Lurah. Matur suwun Pak Lurah. Lintu-lintu nggih Bapak Lurah kok wis enak tetembungan berbudi bawa leksana ki ora ana liya kejaba Pak Lurah. Piyayine memasyarakat nadyan toto gelar kelir kaya ngene ning lenggahe ora pengin disubya-subya. Lenggahe ya lenggah awur para warga. Ha kae ning kono kae Bapak Lurah ya kepareng. Goblok kuwi lho wong kono lho. Iki ta ngene. Bocah nunjuk mbok sing genah. Lah urung kenal nuwun nggih. Ana pelok barang ya. Pelok barang. Siap, siap, Bos. Pelok barang madhepe rono. Dadi ora usah perkara pemelu. Oh nggih. Lha Dik. Niki napa diaturne nomor iki? Oh anandung anandung. Jajal kula jenengan. Iso ta joget? Mboten. Iki nek pengendang Banyuwangi ora? Wonten, wonten. Oh, dadi dalune iki anu Mbak Lurah lengkap dengan pengendangnya Mas Demi. Ya. Ya, anu, diaturke. Ya. Pakde. Anu pelok barang nyongo, Pakde. Ora enak pelok barang nyongo. Walah. Nganggo pi, pi, nggih pi. Oh, oh. Ah, Bos. Suarane ra karo-karuan kuwi. Ngenyekmu dalang kondang kok iso mbok paido. Endi? Iki kondang apane, Jajal? Lha dalang kondang suarane apik, pencipta lagu sabete apik, nyabetno wayang. Nyabetne BPKB anyar ngene. Aja ngomong kuwi dalang kondang iki. Kowe lak pengen roh kondang iki ngomong aku. Aku wis suwi kumpul karo dalang iki. Enak apa tadi? Wedokane akeh, Dik. Jeli perjeli wis dibuka wae. Sombuka mulak tempiling ini. Cek. Olan. Gayo. Nggih, riyen to, Bos. Ulian. Sama ten ta? Heeh. Terus no mboten? Ya terus dinteni kok tabuk kene ora. Aja anu, Dik, iki dhewe melok dalang kondang. Lah iya kondang apane, Dik? Itu aneh. Iya iya. Mesti lho iki. Cek. Dalam Bos. Diaturne Pak Lurah matur suwun ya. Matur suwun Pak Lurah. Sing ngurung ngene ngapane iki, Mang? Napa? Sing ngurung ngene apane kowe? Rokok. Perjeli-perjeli kowe kok iso senengamu rokok. Kowe iki kok ngono to kok iso mlongo men kok langsung Pak rokok ngono apa? Lah terus piye? Ya aja ngono to omongno pisan. Seneke karo segone urung. Lah rumangsaku enak-enak. Ya ulian. Andong, andong, yo rametua, saben mulian, saben tahun, sinare condro dewi, alam mah.
Mas nggih. Dangdut nggih. Ya. Ulian Andong Andong. Hai. Langit katon biru. Nana Mega, Nana Mendong ini gak bas? Larasmu lho, larasmu. Lah kena dowur. Lah ini ku benter nak aku ya. Langit katon biru. Totak todung Nana Mega, Nana Mendong. Lintang gelap Sento masuk iki maksudte masuk piye? Maksudte lho. Pokoke lek iki sak siji loro telu papat limo. Pokoke enggak iki enggak apa. Wanita ki ngenyek we pelecehan we ngono wi jenenge. Jenengane Lurah Surawadang wi. Ngenyekmu. Piye-piye bolehmune piye-piye? Senengane Lurah sapa? Surawadang. Kok iso wan mik. Ngenyek are wong tuwa tak gemboki cangkemmu. Lah gembok cangkemmu kan gembok lho piye apa ya kena mangsane piye Jel ora digemboki gemboki dhewe lho ngono kuwi arep dikapan Jel gembok lah ya kuwi arep wong tuwa ya nrunyam kok kualat we kualat sing kuwi lho kowe babak mbiyen ya saka kuwi lho nggih tapi maksudku lu sing sing niki-niki mawon lah mesakne kalungguh lho Dik karo rasa ngaget ngono ya ngono. Kowe biyen awalane saka kuwi lho ya to. Nggih, awalanmu saka Ki Masio to ban iki tuwek, tapi kowe ra roh. Lah nyak, umure akeh wisan. Kabeh tuwek yo umure akeh kowe. Ra diwaca mriki, Mbak. Wah. Kowe roh sapa iki, Cil? Dewate iki lek ketarane iki rada lanang, tengah lanang kuwi. Ya kenalan to nek anu. Kenalan. Nun sewu, Mbak. Bareng asma sinten, Mbak? Kula Endang, Mas Perjel masuk bangkling to kalih kula. Ya ampun. Mas aku Dewi Wati Endang. Endang sang dalem kang pun. Saking mriki mawon lho Mas Perjel, ya ampun ngono pangling kula tresna sanget lho kalih pun jenenganmu niku sayang banget lho. Mas Perjel niku piyayune kok bagus, ganteng, kula sayang banget kalih Mas Perjel lho. Apa kecah iki arep masak suara Jawa. Masak pangling karo suara. Aku pangu suaramu kok ganjil. Mbak Dewi Wati. Mbak Dewi Wati. Tepang bos kula kalih niki. Bocah iki to, Bu? Lah nggih tepang kula niku pun ngeten sedangu. Gandeng karo kowe suwe ya, Dik ya. Suwe wong kelet karo lemel teko dadi mlaku engge. Rada majure nek, Pak, rasa wedi-wedi karo aku. Mbok bilen iki diaturi napa, Bos? Diaturi nembang, judule Suketeki. Nah, wah cocok. Suketeki, Dik.
Ngerti tegese suket teki to? Ngertas suket teki iki apa? Suket teki menika suket kolonjono. Ora aku. Suket teki ya suket kolonjono. Suket kolonjono jenis suket gajan. Jebule Yudha ki nek omong memang percaya diri kendoso kleru barang ngene. Suket teki dudu kolonjono, Dik. Lah suket apa, Dik? Suket teki. Suket teki iki lagu. Lah ya tegese suket teki apa ki nandur pari tukule suket teki. Wong nandur kabejikan ki sok kala mangsane ngunduhe ya dirasani wong-wong ngono lho. Sopo sing ngomong? Lho iki artine lagu iki. Artine lagu iki ngono ta. Berarti apa ki awake dhewe nandur apik sok-sok tukule elek. Lah, urung karuan nek mesti tukule apik. Mbak Dewi. Nadane, Mas. Dadalan ya. Nggih. Aku tak sing macul. Ngalah. Ayo, ngalah terus macul. Perkuani. Suara siapa lagi? Suara ni siapa lagi? Suara siapa? Kaelo, kaelo. Lah, tak kira suara ni Bu Ani Marcella. Dah jalan dong. Jalan siapa? Aku tak singgalah. Terima mundur, timbang loro ati. Woi, alu timbangannya gue alung rene mbak. Kaya sinetron maksudku. Gue ngoro gayane Dewati lek joget. Wow, mending. Belum betul atas ya Bas. Gue jajalan. Masuk ini. Oh ya. Lah lah lah. Yura mungkin mbak Dewati wonge lembah mana? Ya dok. Tak oh ya oh, wong kowe wis lali ora bakal bali. Lah kenah kalem ngoten mboten joget blas ngono lho. Lah musike rung enek kok. Oh ya engko didelok tenan lho, Dik. Terus. Bari pasanawa. Kinarene, kinarene. Urip karibalo. Lilo tak lakoni. Lek gayane rupane kaya takir plontak. Ya krek tenan kok. Rupamu kok jenset biru lho. Otak tok gayane jual mahal tapi anjene yo gaya jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa dikuku ya kip Mbak Lucy teng sinden nggih iso tangane iso perayaan kok ora anune kancane ora Jawa blas dadi wong e aja ngono ya ndak ngene lah iya iso sinden tawe-tawe tangane kuwi apik dik disawang rapi lho ngene kula mau lak joget to Mas nari tangannya kesana dan kesini dansa menurut penemumu piye dal ngono iki nggih mboten tepak to bos menek kancane ning tengen kiwa mosok tangane ditawe-tawe ning ngene ya ora sopan ya ya enggak sopan tangan kene pas rayi ku ya tapi kula nggih sopan lho Mas kalih panjenengan kula nggih selalu sopan to iki lho iki lho ngene-ngene lho goblokmu wis meneng ae kula Mbok pilih kula wonten kesalahan dumateng panjenengan dalu niki. Kula nyuwun pangapunten. Asun. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Mbok menawi panjenengan ning panjenengan sampun saduka nggih Mas nggih. Heeh, wong urip ki sing baku lak rukun karo kancane. Nggih Mas, lho. Nyuwun pangapunten jenengan paduka kalih kula nggih Mas. Kulo mboten sopan mongke jarane iki rek. Cel. Padun. Kaget to rek. Aku kaget aku sumpah. Ha. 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 Delok wayang bae. Delok wayang bae. Kaget aku ngajar. Lah kene mundur akeh cepet-cepet aku terus. Lah kok mangkring akhire. Kaget aku. Wong iso ora ngerti nek Pak Lurah barang kok. Ngajar. Kurang ajar. Lah aku kaget lho Mbak. Saman Mbok ngene biasa lah mundur-mundur lah karo Yudha dingenekne terus aku kaget mangkring to sisi. Lah aku mangan mbok oke aku jogetku salah ya aku yo njaluk pangapura karo Mas Sunto nyapa apa salah aku. Njaluk sepuro Mbak ngene lho. Nuun sewu Bapak. Ora usah ngene. Lah
aku ora ngono lho, bapakku semek. Mung piye, mung piye? Lah ngene-ngene barang lho, Bos, lho mundur-mundur. Apa aku ngono? Lah aku ora apa-apa, bapake Saipul lho rata anu. Lah pancen Mbak Lusi iki ngono kuwi ciri wanci lelewa ginawa mati kok ya to, Mbak? Iya to. Wis dadi watak lan wateke, Mbak. Sor meja nok ulane. Jok gelo. Wis dadi carane, Dik. Nah, adatku kan yo ngono kuwi karo sampean aku yo sayang lho, Dik, Yudo. Mbak Lusi. Sampean adikku sing tak tresnani. Nggih, sami Mbak Lusi. Mosok kowe ora kangen karo aku. Kangen sanget to, Mbak Lusi, nek arep jenengan ya. Oh, yo kangen. Piye kowe? Cuwi mboten kepanggih panjenengan. Kangen suarane dene pancing gelo. Ya kawan menikah masa yang krik nane yuto yang kurang ajar bocah wong lundi mau lah wes ngadek tak tutup lagi Mbak Lusi nanti tutup ya batinmu kenapa batinmu biar wah yo pengen pengen apa rumah sampai antara kakak dan adik Mbak Yu karo adik lah yo lah kayak uang kakak adik jajal arane uang bosok uwi kok eh ngomong apa kowe cel kowe tau disetir Mbak Lusi nate bos kul ngesir kula niku nah mertil gak gelem niki aku mah lah kowe mah cel mana bos nyapu lah karo ngene lho sing menik-menik ngene iki lho aku lah lehmu gaya jual mahal sawangane lho modelmu lho modele kok ora tenan sing ngesir kowe iki sapa wablak kono ae wantem tenan bosok alah alah ora wani kok lele ngesir awakmu sak menit pelik ngesir Pak Lurah aja gedine aja ngene apa ngene ngene iki ora sopan karo mangsa ku aja lamun anu sia-sia karo aku mangsane aku direken rawani karo awakmu ya wis ora satu karan saiki ora iso. Lha nyapa, Dek? Nyapa lho kowe iki kok iso? Aku gak nesu. Aku gak nesu. Genten kowe tak warai. Nyapa kok ora le? Wong lanang aja ngati kalah karo wong wedok, Dek. Lah wis bene, Dek. Lah wis. Tak warai. Aku wis. Lah aja mbok cak tukarane bendino aku tak mesra. Tenan. Ya. Ya sepira lupute ya. Ora luput-luputan, ora luput-luputan. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Dupa aku menang dikira aku wedi. Ngono kuwi. Apa? Iya, iya. Wis, ya apa? Sepiro lus banter playumu. Sik banter playune bis. Sepiro kandel kulitmu, kandel kulite teng rungono kowe. Roti-roti. Kelemben-kelemben. Saiki-saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah amben. Matine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne, ngomongi digenahne. Ya Dek ya. Kok ngejak tukaran iki, eh? Ora ngono. Dikira aku wedi. Lah nyapa kok ngampleng-ngampleng aku? Dikira aku wedi karo awakmu. Ora ngampleng. Alah tak tonyop. Bosok ya Dek ya. Iya, heh. Larang brambang timbangane lombok. Apanane larang lombok ora. Lah iki parikan. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Dek sing ngene iki lho. Iya, iya. Ora mageri. Lah nyeklekno gapet. Iki lho tapi. Ora nyegeri. Kang duwe duit awakmu kuwi. Ora serok. Lah iki lho tak enteni. Ora serok, iya iya. Ora sotil, ora wajan, ora melak, ora kentil, ora doyan. Iki lho gambarmu. Alah, tanten iki mau suwi menlandang ngene iki. Pemanasan sik, Dik. Ora serok, ora sotil, ora wajan, ora melak, ora kentil, ora doyan. Iki lho gambarmu. Balik-balik. Ndi? Sing mbok balik mau kudu kuwi. Ndi? Anak adem. Aku ora wani. Lah apa direken aku rawani karo kok dudu ning ngono nang dudu-dudane. Mas rupamu ya cok bakal. Rupamu cok bakal. Lebih to dudu. Untung ning apa? Eh, ni sengkuni. Kuwi nyapa iso pindah rono lho kecah cengoh kecah. Ya kira aku wedi. Dikira aku wedi kok mudian. Harga diri sok ora wedok. Kamu harus tahu, Cek. Kamu tahu tampil. Wanita itu adalah tiang negara. Tiang negara. Wong lanang tiang jaler. Gula gula. Apa? Senenono, senenono yuk, senenono. Lah. Tante ini kan mau bos. Kalah, aku kalah di sel. Rumah samu he? Aku wong wedok mbok sempelek ni. Kowe ngedu aku ambek percil rumah samu apa? Karepku yo. Apa mbok kira aku ki? Aku ora gelo. Ora ngono lho. Apa mbok kira ora lara kok atiku? Ora lara ya, Mbak ya. Ora lara. Ora lara. Ora lara ya, Mbak ya. Desamu kuwi nyapa kok kok terima guyon ya kan. Guyon ora apa. Berarti kan gak lara ya, Mbak ya. Gak apa-apa lho, Dik. Ati gak apa-apa. Ora apa-apa ya, Mbak ya. Kancang. Lah ora omong ket mau e. Kancang wis dhisik. Gara ngomong ati ku lara angel. Ora lara kok.